Di sih ki mae. Pak. Mak. Mak. Apa dar? Aku main mancing, Mak. Buat ini kono gede-gede. Kowe gaweane mancing we. Rasa mancing? Wingi aku golep ra oleh. Saiki mancing yo ra oleh. Ngelulu. Masuk. Ya wis, kono mangkat. Tapi aja lali. Aja lali maem. Aja lali salat. Ora aja lali, aku guru ibumu, aja baper. Kono mangkat. Oke, Mak. Berangkat. Mak, mancing dioli mancing. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Duwe ngon-ngon. Tapi sayang manuk kondangi kok ngene kok ora tau ana lomba iki piye. Ya lah. Wah, corona ngene iki ya piye aja. Iki manuk jenenge Tejo iki wis lomba ping 5, menange ping 3 ya. Sing loro ora tau melu kok. Tak sik pangan sik, sedina durung tak pakan iki kok. Biskuit turbo biar manuk stamina-nya tambah strong. Nah, ini iki karo udut. Aduh. Ini Jo. Tejo iki mangane iki pakane kotong ora ana purpuran manuk saiki mangane roti. Iki. Ayo, mangan Jo. Jo. Wah, ora gelem kok pangan dhewe wae, ah. Mau goblok kok. Weh. Ler. Wah, geblas weh bocah kae. Weh, ler, weh. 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 Nah, piye? Wah, ana apa, Bro? Lah kuwi arep ndi? Arep mlaku-mlaku. Aku. Heeh. Wis mampir nggonku sik wae kene. Lah arek kei apa? Wis warna-warna ketek kok sawanganmu kok jan ora penak lesu meniki ana apa jan? Ana masalah iki, Bro. Masalah apa? Ya wis kok tak critani wis. Wis aja geneng omah ra. Wis ae lah. Wah. Dolanan manuk ta wis, Bud? Wah, ora kok ana dolanan manuk barang kok piye? Maksude manuk iki. Oh, tak kira sing liyane. Oh, iya. Ya ora lagi manuk kesayanganku, tak jenenge Tejo. Tejo. Oh. Ora tau ge lomba iki. Ya lomba terus kok. Oh, iya. Pialane sak pirang-pirang ning jero kok wis kene jagung sik arep ngombe apa? Ayo sembarang to. Ngombe kok Jagung jasake. sik. Asline kowe iki arep ning ndi? Yo arep mlaku-mlaku ki to aku to. Mlaku ning ndi? Yo sakarepku to wis duwe Yo sithik ora aku. ngono. Sekarang kene iki jenenge kancamu yo takon ketok sawanganmu kok tak delok saka kwadungan kono kok surem burem kaya TV hitam putih ya lho. Ya ana masalah, Bro. Masalah apa jen iki? Yo biasa
biasa to, wah kena kantem lockdown iki lho ora iso kerja. Lah terus napa? Ora iso kerja. Ora iso kerja aku. Ya, sebanjur kowe lontang klandung. Di PHK ngono. Iya ra. Bojone ana pemasukan kowe to, Bro. Ora ono pengeluaran terus aku. Lah kowe akeh ana London iki apa? Lockdown. Oh, lockdown. Ora London. Lah karang yo kene wong Jawa ora berpendidikan yo biasa. Iya, wis. Kegiatanmu yo nopo saiki? Ya san maru to. Sangar men kuwi apa kuwi? Santai mangan turu. Wah, yo padha karo nganggur. Ha iya wis Yo piye mending meneh. kaya aku ngene iki ngopani manuk. Ha yo kowe duwe manuk, aku duwene ning manuk iki. Manuk ndi? Iki. Apa? Yo kae manuk kae. Ah, kowe iki ora jelas kok. Ya terus masalahmu ki asline apa? Yo kuwi lockdown ket mau critane lockdown. Oh, ngono. Wis Tanggung ngene jawab. wae. Kowe seneng mancing ora? Wah, aku seneng nak mancing aku. Lah, nek kumpung pikiran utek iki ge mancing enak iki. Lah, cocok tapi aja emosi kowe wong emosinan kok. Ya karang wis watak, Bro. Ya wis, saiki bar iki mancing. Oke, ning kolam kae ngono kae. Yo kono iwake. Lho, jangan salah ana pause barang. Ya ngomong kok iso handle gedhi men. Ora wis ditenane sing penting saiki dhewe mancing, golek hiburan nganti sore. Tenang. Ya duwe pancing piro kowe? Wis, iki rokoke cekelem sik. Wah, aku ora ngerokok. Wis komen cekel sik. Dideloki sik ya. Ya cepet Dideloki. pancing iki ndi? Lho, santai we, tenang. Ora ngomong toke kowe. Ini burung bukan sembarang burung, sangkar bukan sembarang sangkar. Kowe butuh apa? Itu pancing. Gawe mancing? Iya. Ya, sip. Dihitung maca bismillah ping 3. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang sepisan kas. Apane? Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Baleni sing apik pisan kas sing apik. Bismillahirrahmanirrahim sedot sebul kene-kene. Oh, ngono, Mbah. Ya, ya kok Mbah, lho rumasane Ya, buku. kaya dukun kok. Yo ora, baleni ya. Yo, Bismillahirrahmanirrahim. sedot. Ya, ya. Wah, kok iso dadi? Iki Eh. dadi ember, kuwi dadi pancing. Dadi apa? Wah, dadi pancing. Dadi apa? Dadi pancing. Oke. Saiki wayahe. Lah iki kok iso dadi kok ngene iki piye kowe? Umpane. Mau kandang manuk ora iso. Ya, aku ngomong pe. Burung bukan sembarang burung, sangkar bukan jenenge sembarang sapa sangkar. moke? Tejo. Singkatane apa Tejo? Tejo metete akak-akakan bejo. Ya iya terus. Oh iya mesti yo. Saya mangkat mancing lah. Yo saya. Ayo. Langsung wae pokoke. Ah. Audio Jungle. Dene iki kolame. Ayo kuwi kok dhewe tuku tiket sik. Oh. Gua kok mancing kok ana tiket bareng Wah, piye? kowe kok Ini sapa sejane kok soko ya teman. Wong saiki ki onone swambut, Dik. Urip enake kok ngene kok rokok cemepak. Roti ono. Li mineral ya ono. Ngono kok onone kok sambat we. Lah iki. Ayo. Kang. Endi wonge kangkeng ora ana. Kang. Sopo we? Wong mancing kok. Rano, swara rano rupa iki. Piye iki? Kang, mancing. Endi to wong iki? Kang, mancing Kang. Arep mancing, oleh apa ora? Ayo oleh to pemancingan yo Lah. gunane go mancing. Lah celwiket mau kok jedeg kowe. Ya tak goleki awakmu ki ora ono. Jane iki niat mbak pancingan pura celak-celuke ora nganu blas iki. Ayo niat. Mancing ya aku iki. Kilonan apa piye iki? Ayo harian iso Tebas ya nek iso. Tak biasa sak omah-omah iki. Lah apa? Kan Bro, Kintalan. bar di lockdown kowe di PHK kok. Gayane. Oke. Lanjutan. Lah, kowe mancing to? Tuku Ayo, tiket sik. Iki ono tikete iki. Pancingan kok tiket kok numpak pesawat wae. Oh, lah iki kelas eksekutif, Bro. Bayare pira? Yo larang. Pira? 5.000 wae sedina. Dikit ora? Transfer ya. Radi ATM. Wah. Oh, tidak utang sik. and a half hours later. Sik, madeg sik.
Ngono apa meneh? Tak uyur we. Ya napa? War mancing kok malah Wiso dislot-slot. se. Wiso. Wah, Lho iki jamane corona barang kok rak wiso barang. pancingan ki ora ana corona, Kang. Ose. Meh mancing kudu steril. Ben iwake iki yo steril ora kena penyakit. Kok kowe nggo penyakit corona iwake ketularan mah do mati aku rugi. Nah, dhewe dadi warga sing baik kudu menaati peraturan. Baik di sini maupun peraturan pemerintah, Bro. Termasuk cuci tangan, oke? Oke. Ya wes di banyune. Yo se, Maaf, ki. siapke. Wis tak siapke santai wae. Nek lagune Didi Kempot jaga jarak, cuci tangan, pakai masker. Ya, Wiso se, tak penting wiso se. Cepet, iki selak kesel gocek Iki iki. ana dungane apa ora iki? Ora ono. Ya, wis. Dongo dhewe wis pokoke. Ambune rada langung banyune. Ayo iki banyu kali soalé. Wah, mancing kok ana acara wisuh barang ngene iki ya. Nak ning TV ki ngene iki Ya, ya. bener. Sampai sela-sela jari. Nah, Nah, gitu. telapak tangan. Nah, sampai Sik. Wis, Ono Sam. sing kurang. Piye, piye? Sabune kurang. Wah, loh. Baru mancing apa harus pakai sabun? Iya, biar Wis, kuman corona Oh. mati Sama sabun. Oh iya. sama mancing kok Pak kaya Ayo ning kudune ngono. mall kuwi. iki piye iki? Sithik-sithik wae ngirit iki Ya. buros. Tok pokoke. Tapi sing nek kuman corona mati nggo sabun, Kang. Sing angel matine iki kuman masyarakat. Ya wi arep angel iki Yo contone kok kowe. Wah, lho kok iso? Yo iya. Iso se Wah, padha aku ki ketimbalan penyakitmu to, Ler. Wah, yo ora to, Sut. gentenan, biar numpang ngono kuwi penyakitnya malah tekan dindi yo. Mlebu iki? Wis wae Oleh. Oke. Oh, sik ono sing kurang. Apa maneh? Sandale copot. Mbok kok kaya ning masjid Istiqlal wae. Lho, lah harus bersih. Gebal sendalmu gebal kau ngono lemah tok iki lho. Wah, Lha sik duwe iki lho delok duwe sendalan. Ben apa ben resik. cokoran kok dia. Terus ana tak buang Cangkeman wae yo. swalo. Ayo, met. Weh, golek panggonan iki sing penak. Ora wonge kok ayo. Wis. Nang ndi sing penak iki? Pateng jabluk kene kok an. Lelene. Lah. Pancingnya kondang iki. Wes kene jagung nyangkruk kene weh. Lah duwe pancing, guys. Kang sopo sih kae mau jenenge? Hah? Kang sopo sih kae? Kang Kenta. Walah. Jenenge wong saka Jepang jarine. Lho rupane potongane tok saka Jepang. Wah. Lah nek ngene iki sing stres aku apa kowe? Ya napa? Ya mau kowe jare ngejeki aku setek, iki lagi ngeluh ngejeki mancing. Lah kok sing mancing kowe apa aku kon ngeneki kowe? Tenang kowe. Iki Oh ya digolek-golek ke pancing. santai iki engko iso dadi loro. Tenane iki ya. Yo, meng japane ya padha kaya mau kae. Meng tambah ayat kursi. Wah ora iso. Oh ya ora guyone. Ayat meja iso apa ora? Ya asmune. Mengko nek oleh iwak bagi wong loro. Ya wis, kowe sirahe aku awak buli ya. Berarti potong munggah kowe, Ah. potong medun aku. Ah. Oke, siap. Ada kowe kok tai. Kok tega men to ngono kono. Kowe ket mau wis negani aku terus kok. Ya ora kan bermaksud menghibur kowe, jare kowe gak akeh masalah. Ya wis. Memang jenenge wong urip iki bro akeh masalah, bro. Nek akeh saweran jenenge dangdutan. Yo ngerti nak. Ya iya. Wis lek didang aku arep mancing iki. Ya. Konsentrasi padha mau bismillah ping 3. Wis, konsentrasi. Maca jawabane. Kowe ngerti jawabane, Bro? Burung piye-piye? Dungane dibaten sing ucape pujo pajapu mulya kaya mau. Apa jajal? Bojo pajapu puliya kaya mau. Sip. Betul Ora sekali. kaya mantan sing ora iso balikan. Waduh, lah kok ngomong ke mantan wis. Wis ayo. Oh. Konsentrasi ya. Ya. Boleh pancing ya. Ayo maca kok malah dideloki wae kowe iki. Ya tak kira kon konsentrasi aku ya meneng ora kon maca kok. Lah ya maca pujo pajapu Bojo pajapu mulya puliya kaya mau. Ya, ganggu kowe. Wah, Walesan bukan sembarang walesan. Tak jamin kowe sekali mancing oleh iwak akeh. Wis tenan ora ora kaya janji-janjine sing masa lalu. papakem. Kuwi kondang iki pancinge Tejo iki. Delokna ya.
kayak umpangan kayak kaya Wah, alon-alon tekan omah kok kuwi nare. Wah. Blalu nyangkut. Wah, kowe. Wah, Jan. Jan. Audio Jungle. Pamit Mas. cara foto promo iki bocah iki. Wes, sopo sih kae? Di cah mau kae. Ibu kae sopan. Wah. Usuh. Ya stres ora, Bro. Stres malah nyelampar ngono kae. Cemplung kowe wis. Mancing kene wae ya. Penak kok ning kene kok. Mancing sing sabar, ora usah kemerungsung. Mau ora entok-entok iwak. Oh, sik sabar. Lah. Sik iki delokno iki lho. Wah, Tarik kuwi. sik ancang-ancang sik. Iki mesti budi. Iya. Masuk lagi. Apa iwak ngono kuwi? Wah. Rahim, muga-muga entok iki aku iki. Lah, delokno sik. Masuk i. Di mati. Dongake le, dongake le. Yo. Ah, cah semprul. Ngeri tenan kok. Ah, Sing pojok yo ora entuk wae kae. wah ya cangkeman kowe. Iki iwakku narik iki. 2,000 years later. Juga iki menarku ketarik iki, Jod. Yang lek Tenan ora kuwi wah. Tenan iki dia aku ngasih Oh, alah. boten Wes, ngene. acting totok. Alah, habis jajeli. Wah ya. sempak kuwi. Apa ya? Wah, sempake. Pangan Sempake kuwi. gono Nang mana? sempake kuwi. Nang mana ora duwe salin. Wah, Masuk kowe entuk sempak kaya ngene iki piye? Kuwi dienggo pas kuwi Mas. Pas kok karo ukurane sampean kuwi yo. Yo, kowe iso ngece-ngece aku iki maksudnya piye? Entuk kaya ngene nyong pangan. Sempak kecing yo ditake kene. Ora Cilik ora aja. Ora sembrono kowe. Allah ngono wae nesu. Yo nesu kok. Wong aku nggih emosi ngene kok malah mau guyu aku entuk sempak ya. Piye kowe iki? Wes budah rono we. Aku ora iwak gedhi ya. Budah rono we. Tak video aku ah. Dek aku. Alah, pindah-pindah tapi ora entuk. Ngomong-ngomong ngono kuwi ya. Rasakno wis saiki kowe. Sono Bali we, Bali. Iki rasa melu mancing wong. Wis sono Bali. Ya, wah. Ayo kono Bali arep ngopo ning kene. Aduh ya, bocah kurang ajar we. Wah, kita rono bisa we. Audio Jungle. Oke, itu dia terusan kemarin video yang kemarin. Audio Jungle. Dan buat teman-teman di rumah, jangan lupa nonton video kami dan jangan lupa untuk